Rek, nek nemu menu siji iki masih gak mangan sego ya wis wareg. Lah mosok uang gale mangan sego kate kon mangan rambanan Wis tok ta ta. lah, gak usah rame-rame, sing paling penting enak. Ya wis rek, godhoken banyu sampe mau kari ngono kacang panjang, gobes, cambah iku cemplungno godhoken sampe empuk. Nek Wis ayo ngulek bumbune rek sampe empuk ki ono terasi sing wis dibakar. Bumbune breng-brengan rek, mari ngono uleken mbek bumbu saya tak tulis nang video. Nek bumbune wis halus langsung panasno wajan rek, cemplungno klopo parut iki rada enom ya rek ya. Mari ngono bumbu alus cemplung. Tambah ono gula abang mbek gula pasir ya rek ya. Mari ngono banyu asem iku cemplung. Rasane iki enak temen ambune breng-brengan rek. Gawe iwake aku goreng iwak asin bulu ayam goreng sampe garing deh wangi temenan rek. Wis mateng kabeh kari ngeracik rek. Iku mau sayur-sayur digodhog-godhog iku tambah ono temon ambek kemangi cek tambah breng-brengan. Mari ngono bumbune cemplungno diurap kayak ngene lho rek. Ya wis ngono tok rek. Kari mangan sayur ngene iki tak tambahi tahu tempe mbek iwak asin wis gatek sego wis wareg rek. Temenan rek jajalan lek gak percaya.